Pali. Monggo sareng-sareng kita manfaataken di samping niku maktub Ar-Siyamu fi Syahri Ramadana wajib. Monggo sareng-sareng bulan Ramadan sing kandung sepaling niki kita manfaataken kangge padhet tingkatan, padhet rang, padhet pangkat, padhet derajat wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang mulya, sembahan Al-Qur'an ingkang ing wulan Ramadhan menika berturut-turut manjen wonten ing langgar makom Syekh Abdul Qadir Faiz. Dados berarti urat-urut kula panjenengan iktikaf wonten ing panggilan ingkang rumiyin sampun dipun nyatakaken minangka masjid. Kaping kali ziaratul maqam. Kaping tiga sembahan Al-Qur'an ingkang sampun dipun tegasaken panggulan toko broto mengajari masalah ngenekne ikrar pengakuan ngasane Allah Subhanahu wa ta'ala. Akeh banget wongkang longso prihatin kuduni getu nemen-nemeni yang dalem bulan Ramadan ini disiami zahiran wa batinan, namun akeh banget sing isih ninggal masalah macam-macam. Boten langkung muji-muji dibarokati nuzulil Qur'an ikhlas kula panjenengan fi hadzal majlis wa fi lailatul qadri ingkang badhe dugi niki sedaya muskilat problem kula panjenengan tuntas jami'an. Ziarah makom mangke dalu kondo-kondo secara piyambak-piyambak kami kemawon secara berkelompok zahiran wa batinan au batinan kemawon saya sangat ikhsaru fatihati ikhsaru suat ikhlas masyiatan di hadrat iman kubur di hadrat makam Syekh Abdul Qadir Faiz Syekh Abdullah Salih Syekh Muhammad Iman Adapin ziarah makam Zuhriyah dipun toto Batin mamah dipun toto Wah, zon wa makna dados menawi kula panjenengan ziarah makam aja pisan-pisan merangi utawa pengen ngerteni sing di makam niki sapa pangkate apa menika saru hukumnya paling enteng makruh pramila kanca-kanca sing ngawontenaken ziarah makam khususipun ingkang badhe dhateng Agri Saifullah
Sampun ngantos ziarah makam dipun campur, dipun kombinasi khutbah ingkang boten-boten. Muka tegak ngerisak pristine ziarah, kemurnian ziarah, di samping ngersahakan syukurah. Menutup balik kulapan jenengan ingkang sakniki niki sampun gesang wonten ing dunia modern, wonten ing alam teknologi canggih, dituntut untuk lebih modern, lebih hati-hati, lebih lulus fima yata'allaku bi izhari diri. Dados kulapan jenengan kedana kami kedana ngertosi menawi Islam ingkang kesan wonten ing tanah Jawi dipimpin kalian pakem-pakem sedia, berarti kula panjenengan berdampingan kalian bolo-bolo kuha ingkang kedah dituaken, ingkang gadah hak mengibarkan sebuah bendera wakulu tarikotin tarikotin di syariati fahiyya tarikotin adilatun badilah. Dan nyangkut masalah tabarruk di ashabil barokah kaziaratil makom kaihda'il fatihah niku boten perlu aja-aja konco itu utawi memaksakan orang lain untuk mempercayai sesuatu yang ada hubungannya dengan abwabil asrar. Sebab ini tidak semata-mata berkait dengan tradisi ahli sunnah wal jamaah, tetapi juga tergabungkan di dalam sebuah aliran kepercayaan. Namun kula panjenengan anggota samiai dikliwat ini mukutusipun ayu bodo ramah tamah api lahir batin karulian karu sesomo bodo-bodo menungso semajanto sisi militan, sisi aliran. Kalau panjenengan kedah dukung datang kiwa tengen simpun kacung mantep finnak sabandia fin kodiriyah au fi asadid torikoh al-muktabarok sabun ngantos terpancing beteremen betemurmati datang salah setunggali aliran wirid ingkang sabun tegas muktabar dengan pakem-pakem ingkang sampun muayyan khosof lan tegas. Hadirin monggo sareng-sareng maos al-fatihatul hadrati salatil awliyah al-mazkurin fi hadzal maqam asy-syaikhul qadir al-qayyim syaikh Abdul Wasali Muhammad Hirman wa Hufadil Quran Al-Mutaqaddimi Syekh Ali Al-Mutifi Muhammad Al-Hanafi Ibni Madyan Radiyallahu Anhu Al-Fatihah. Haulail kufar al-muqlisin jama'ahumullah ma'ahum ma'as-salatil arifin Muhammad al-Hanafi ibni Madyan Ali al-Mursili datang sami'in ajma'in barakahumullah masyarakatullahu maqasidahum wa jama'ahumullah jama'am marhumah
وَسَلَّمَ أُمُورَهُ مِنْ دَيْنِ الدُّنْيَا وَدَيْنِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Pun Pariwono 8, padang, tenang, bahagia, saul dan aziman. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah.